gegarane wong akrami dudu bandha dudu rupa among hati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel nanti lali gandeng suwir atau mangkat. Pose lagi tak eling-eling, pancen ya kanca-kanca jek kelingan pora. Yen angel-angel ka langkung tan kenoti numbas arto sing asmane Pak Puryanto, Pak Lurah. Dereng. Durung. Dereng. Dek wingi jane yo ban nyawer aku iki, Mas. Lah kok lali bareng duwit entek? Ya etoke lali, kula kan yo pekewuh ngono lho, Mas. Ngono to. Nggih. Endi piyayine? Menika? Yo dilanjutke. Karena
Piye Tut? Makasih Mas. Iya. Jarimu mbiyen tukon piro Tut? Niki. Malah murah-murah piro? Iki cukup 1.000 Mas. 1.000 saiki tak genti 200 entuk. Gak. Lah ngopo gak entuk? Njenengan ngeleng genti sak isine kok aku yo. Ya kudu no wong lanang normal kok yo. Gak aku. Yo. Ketoke wis ra penak. Eh? Hah? Gak penak yo ben godek gelem are. Yo. Teko ngendi mau Mas? Teko Gading. Nek kira-kira sindere cocok gerjur tindek noe ya Tik ya. Nggih, gak apa-apa Mas. Gak apa-apa. Ketoke cili wonge sing ngendang. Kula yo anu kok Mas. Apa niku pokoke yo maklum. Maklum. Pengendang gertuwek yo ngono kuwi. Hah? Sampeyan kok yo sewiyah-wiyah ngarani kendang tuwek. Lah pripun kan yo sanggon-gon mandek timbang kono pas pedhot. Oh, ngono ta. Dadi nek wong tuwek iki sanggon-gon mandek beda karo sing enom. Nggih, beda. Terus kae to. Tunipun penjenengan Bapak Jamal.